Panen-panen. Yo, panen. Ya ini panen grameh we mandek ae we ben kono sing mlaku. Nah, sing iso. Terus sing tangan sampean sing sitoke nang isor. Isor ngene. Eh, karo mlaku. Wis mandek kae wae. Kae mandek ta. Aja anu, aja dur-dur. Kok nek suwi-suwi ning dhuwur gak kuat ya ngene iki. Drama. Ayo juga. Oh, panen raya, Bro. Wah, ngingu ngene iki rada marem to. Ngingu sak kutil-kutil. Mas Don panen, Mas Don ya. Iya. Gede wong e. Ora apa-apa moto wong tandur dikira sawahe dhewe sing tandur. Pencitraan. Rata kayak banyu. Ini panen grameh. Banyune iku kudu butek ngene ya, grameh. Oh yo, metu ae. Grameh. Oh, le nyolot-nyolot kuwi. Heh. Nggih. Lah ya. Hai, tak Pak. Cokot-cokot. Suwi-suwi gak kuat iki. Nah iki ngingu rada marem. Dan ini sih cokok cilik. Kami. Sampai langsung lagi. Ini terus saya ketemu. Tenang, Bro. Ana sing gudi bareng. Iya, betul tenang. Kemudi, lan nek dilure nek kolam kenane. Oh ya. Mbok menawa nek sing dalam tengah perjalanan sembarang manut. Pantese. Nah, sing penting gak stres menawa. Ya loro. Oke, gak stres.